Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'ah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu as-sa'adata al-haqiqiyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wahin amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawustaya, monggo kita sami bersyukur kumateng Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan arupi pinten-pinten kesempatan, kesehatan lan napa kemawon ingkang sampun kita tampi. Mugi-mugi kanthi ngrumaosi bilih menika peparing saking Allah, lajeng kita ginakaken kangge kesaenan menika pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala minangka salah setunggalipun bentuk syukur ingkang saestu sehingga dados sababipun kula panjenengan nampi tambahan ingkang langkung ageng saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pangaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdian bila misali falakal hamdu wal minnatu was syarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal maqam asbab lan maqam tajrid. Sedipun wastani maqam menika posisi kedudukan ingkang dipun paringaken Allah dumateng kita niku namine maqam. Mula wonten mriki dipun dawuhaken iradatuka at-tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasyaratil khafiyah. Iradatuka utawi oleh ngarepaken at-tajrida ing tajrid tegese lepas sangka usaha
ma'a iqamatillahi sertane oleh manggonaken Allah iya ka ing iya sira manggokno fil asbabi ing dalem panggonan asbab panggonan usaha karep sing model ngono iku iku menas syahwatil khafiyah termasuk syahwat terselubung. Syahwat terselubung. Jadi Allah manggokno awakmu dipanggokno ning asbab. Nah kok kowe kepengin tajrid? Kepinginanmu ngono kuwi sakjane duduk dorongan ibadah. Kepinginanmu sing ngono kuwi sakjane duduk pengin nglakoni ibadah ning kuwi sakjane kepengin nuruti kesenengan sing terselubung. Napa? Nganggur. Kondu bayangan nek aku ora nyambut gawe, ora usaha, lak wektuku longgar. Lek wektuku longgar, wiridan penak. Maca Quran ga enek sing ganggu. Lah nek aku nyambut gawe, buka toko pamane. Titik-titik wiridan wis. Gas bensin, titik-titik wiridan, nuwun. Titik-titik wiridan enek wong butuh napa lah. Rasangan iku terus kepengin. Nek ngono aku tak nganggur ae ora usah nyambut gawe supaya wiridanku ketepak, ibadahku tertib. Sae to iki ketoke iki. Tajrid ngoten niku sae lho mboten ketingale. Sae tapi niku apus-apus. Maknane apus-apus terus pundi mergo sing diburu duduk ibadahe ya kan. Sing diburu penake nandangi ibadah. Ajeng ngoten. Penak jane ibadah iku lek ora ana sing ngriwuki, penak lah golek penak niku lho, ora kok golek ibadah. Jenenge syahwat terselubung. Nah, kalau pengawasan ingkang kepengker sampun dibicara lah, aku iki manggonku ning asbab apa ning tajrid? Terus lah pengen ngerti Gusti Allah manggokno aku lho. Allah manggokno ning asbab apa? Allah manggokno ning tajrid. Dewi ini jawaban sementara setunggal. Nek duwe guru nggih manut guru mawon. Napa dawuhe guru? Nek gurune dawuh, wis nyambut gawe wae. Nggih niku berarti makome makom asbab. Lek kalih guru kok terus to? Butuh mulang-mulang, butuh ngaji-ngaji, butuh wiridan-wiridan. Rasanya wis gawe. Iki berarti makome makom tajre. Iki ku nek duwe guru ngoten iki, enak. Nah, nuwun sewu niki kata murid-murid Torekoh khususipun Torekoh Sadiliyah saking Tulung Agung ingkang dipun asor dening Rama Ki Abdul Jalil Mustaqim niki. Muridnya podo, maksudnya budale podo, mungkin bingate podo. Ning posisine kali Pak Yai digawe mboten podo, menawa kenapa? Jenenge guru mursyid mesti sing diwingini kok. Gadah kekuatan saking Allah muayyadun binuril basirah. Ngerti iki manggone ning kene, kudu nyambut gawe. Sing iki ora usah nyambut gawe. Ngoten niku. Mursyid sing sempurna, mursyid sing kamil saged nedahaken ngoten niku saged. Kados Kanjeng Nabi piyambak sahabat-sahabatanipun, sahabat-sahabat menika benten-benten. Kados sahabat Abdurrahman bin Auf niku pengusaha sukses sampai dijuluki modal awu iso dadi emas. Iku saking suksesnya sinten Abdurrahman bin Auf. Malah sepeninggal Rasulullah seluruh kebutuhan rumah tanggane Ummul Mukminin garwa-garwane Kanjeng Nabi sing dipun telar sida Kanjeng Nabi niku sedaya niku sing nyekapi kebetahanipun sahabat Abdurrahman bin Auf. Maknane napa? Ternyata makomipun Abdurrahman bin Auf makom asbab.
Nah, makom asbab yang ditandangi sahabat Abdurrahman bin Auf niki sama sekali tidak mengganggu aktivitas ibadahipun. Bahkan aktivitas usaha yang dilampahi sahabat Abdurrahman bin Auf niku dadi alat anci-ancie manai si Abdurrahman bin Auf kangge saged usul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kula musing bener sakit ngoten kok terus gebyah-uyah pokoke murid lek rene kudu lepas kok lek nyambut gawe kudu sarungan pambulan sing lutuk oleh mewah-mewah niku lek ngoten niku berarti mboten paham makom mulane lek gadah guru penak ngoten niku termasuk sing sahabat mboten asal nyambut damel niku kados sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah niku mboten pareng. Ajeng kondur sahabat Abu Hurairah niku sowan Rasulullah pertama nalika Rasulullah tasih wonten Mekah. Tasih wonten Mekah, sahabat Abu Hurairah mlebet Islam lajeng kalih kanjeng Nabi dipun tugasi supados ngembangaken agama Islam. Teng kabilahipun piyambak nggih menika kabilah Ad-Dausiyah. Kabilah Daus. Ateng riku sahabat Abu Hurairah kagungan santri kathah. Lajeng para santrine kepengin sowan dhateng Rasulullah. Ning nalika semanten Rasulullah sampun hijrah wonten Madinah. Akhiripun sahabat Abu Hurairah kalih para santrine sowan dhateng Madinah. Nah. Kalih kanjeng Nabi sahabat-sahabat sana sih pun santri-santri pun sahabat Abu Hurairah ke diutus wangsul wis liyane mulai Abu Hurairah ben keri ae. Akhiripun sahabat Abu Hurairah niku manggenipun wonten emper masjid mangan ora mangan apa jare. Ibaratnya cara sakniki angger kanjeng Nabi dahar nggih, sahabat Abu Hurairah saged dahar mboten lawan. Nek ketepakan enten sing urun maringi daharat ngater-ngateri napa-napa paring hadiah dhateng Rasulullah nggih sedaya keduman lha mboten nggih sok poso sampe tigang dinten napa tapi pancen makome makom tajrid mboten masalah buktine ya buktine sahabat Abu Hurairah berhasil menjadi pencatat hadis sing paling kathah di antara sekian sahabat niku hadis sing paling kathah riwayate riwayat saking sahabat Abu Hurairah. Itu berarti kedua-duanya. Antawisipun Abdurrahman bin Auf yang pengusaha besar. Dengan sahabat Abu Hurairah yang tidak punya pekerjaan sama sekali. Nunggu makom tajrid. Itu kedua-duanya sama-sama mendapatkan apa, kasih sayang dari Allah. Dikantuk ridhanipun Allah. Dan sahabat-sahabatipun Rasulullah sing wusul. Sakit ngerausakan rahmatipun Allah ingkang sejati. Terus soal tajrid niku mboten jaminan wong iso wusul teng Allah. Soal asbab mboten penyebab utama wong gagal wusul teng Allah. Niki ternyata tajrid kali asbab niku namung makom. Iki posisi seseorang dan itu kedua-duanya pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong sing napa ora nyambut gawe blas kok luwih unggul karo sing nyambut gawe gak mesti. Ya ora mesti wong sing nyambut gawe kok mesti napa luwih akeh ngamale, luwih akeh jariahe karo sing gak nyambut gawe. Nggih gak mesti. Wong ngoten niku karep atine dhewe-dhewe. Enek wong sugih, atine pasangah-angah ya cetil. Enak wong sugih, atine pas jembar ya loman. Enak wong melarat, atine pas nompo ya sabar. Enak wong melarat, atine pas gundul kedunyan ya miso-miso. Lah nggih ngoten iki mboten jaminan ta nggih. Maknane sugih karo ora sugih, duwe kesempatan kerja karo sing pengangguran, iku sakjane karo-karone makom sing dipilihne Allah Subhanahu wa taala. Terhadap kawulane. Sing penting mboten kok soal nek aku asbab tak tajrid, nek aku tajrid tak asbab mboten ngoten, tapi
Lek aku dipanggokno tajrid, yo tak maksimalno tajridku kanggo usul ibadah ning Allah. Lek makomku makom asbab, yo tak maksimalne asbab usahaku iki kanggo ibadah marang Allah. Lah nek niki ngoten nggih saged kedua-duanya saged maksimal. Ngoten niku. Pertama lah terus lek tempi takon male lek mboten gadah guru. Iku carane lek nitik dos pundi. Ngoten. Wonten ing kesempatan menika badhe kula aturaken. Dawuhipun Syekh Ibnu Abbad ingkang nyarai kitab Al-Hikam menika. Terus kalau ini kula bareni sekedhik, iki didawuhaken lek enek wong makome tajrid makome asbab kok pengen tajrid niku syahwat khotiyah. Lek enek wong karo Allah makome diparingi makom makom tajrid yo kualik ya. Makome makom asbab kok pengen tajrid. Makome makom nyambut gawe kok pengen ora nyambut gawe iku maknane wong pengen nganggur. Mergo dhewe ora seneng ibadah ning seneng nganggur niku. Tapi suwali elek enten wong karep Allah Taala dimakomno makom tajrid. Tegese alat-alat posisi-posisi usaha itu seluruhnya dipedhot kabeh kali Allah. Bakat nyambut gawe ne ora enak. Dagang tahu bangkrut. Usaha maklaran kayu diapusi wong. Buka toko diutang diboni terus gak enak sing nyaur. Tutup, nek delala dhek gak mentalan nggih. Lagi ngoten. Gak ngono yo. Dagangan entek nggih suguh tamu. Lah itu lagi terus paling gak bakat nyambut gawe ta mboten niku. Dikai sawah didoli ae merontek. Nah, niku jenenge kali Allah Taala dimakomno teng makomno apa? Tajrid kok pengen asbab niku lho kuwale nggih. Makome asbab usaha pengen tajrid niku syahwat khofiyah. Saniki diwalik. Makome makom tajrid makome makom nganggur, makom karek njungkung ibadah tok, kok pengen asbab. Pengen asbab, karwan wis uwek wis fisike wis ora mampu, pikirane wis gak nututi. Lho kok ijo pengen nyambut gawe ae. Yang ngeten iki jenenge kena inkhitat. Inkhitatun anil himmatil aliyah, keplorot, kelungsur saking himmah aliyah. Artinya mestinya dia itu yang diperhatikan sesuatu yang lebih berharga, lebih tinggi, kok meng sekedar pengen napa ngurusi perkara sing asor-asor. Wong tuwa wong sepuh iki mestine ya karek tudang-tuding dongan-dongakno jalak apa butuh apa diladeni lak karek penake to jane. Lah kok bangga pengen ning galengan. Iki jenenge wong keplorot pangkate ngono. Ya ben diurusi sing nom-nom mboten lho. Ngoten. Nah. Sing dadi soal kalau wau langsung datang soal malih. Dan terus ngertine kula niki makom asbab napa makom tajrid iku lek sak liyane liwat guru niku cara nitik titenane dos pundi. Dadi dawaken wa alamatu iqamatihi iyahu fil asbab an yaduma lahu zalik. Titenane pertama kula niki makome makom asbab napa tajrid. Wes pertama asbab dhisik. Lek pancen usaha ikhtiar nyambut gawemu sing mbok tandangi kuwi nyatane karo Allah Taala diparingi iso ajek langgeng mlaku gak enek kendala. Ya berarti ki makomu kuwi. Betul lho, nggih. Lah kendalane napa? Sing dimaksud langgeng ajek mboten enten kendala niku napa? Sing pertama sing dimaksud kendala sampai nglirwakno kegiatan fardu ain. Asbab sing mbok tandangi kuwi angger ajek senajan kuwi terus nglakoni kewajiban-kewajiban fardu ain, contone salat lima waktu, zakat, poso, ora keganggu. Senajan kuwi sibuk ngurusi penggawean kok ngibadah fardumu kuwi ora keganggu. Ya berarti bakat-bakat asbab.
Iku titenane ngoten. Di antarane male tandane wa antasulalahu samratuhu wa natijatuhu. Tandane wong tetep teng makam asbab niku nalika ikhtiar sing ditandangi, usaha sing ditekuni niku menumbuhkan hasil. Ada buah dari ikhtiar itu, buah menek, buah positif. Positif duniawi maupun positif ukhrawi. Napa diantarane positif niku? Nggih niku siji. Nalika piyambake sibuk nyambut gawe, agamane malah selamat. Mergo napa? Gak melek wae wong, ora pengin nyolong. Mergo napa? Jelas. Nyambut gawe ini sukses. Seluruh kebutuhan terpenuhi. Kan malah mboten pengin nyolong napa. Niku selamat agama pertama. Nomor kali, karena dhewe sibuk ning asbab, malah akhirnya dhewe iso bantu aktivitas-aktivitas agama sing butuh dana. Nek kabeh urip mau nyambut gawe wong Islam kabeh tajrid kabeh ora ana sing nyambut gawe blas. Ya terus piye penyelenggaraan aktivitas keagamaan sing butuh dana? Nek dhewe kok pas asbab soal kegiatan-kegiatan sing berkaitan karo agama niku iso terselenggara baik itu secara individu maupun jamaah. Ya niku berarti ya ayem makome tak riku niku. Dan termasuk male buah saking nyambut gawe ngene niku kenek dinggo alat silaturahim. Bahasane sakniki interaksi sosial. Terjadi personal approach, pendekatan personal antara keluarga siji kali siji ne. Mergo napa? Mergo sing siji napa duwe usaha, akhirnya dulur-dulur sing pengangguran-pengangguran iso direkrut ijak yang bergaya bareng-bareng, akhirnya malah guyub rukun kabeh iso ngrasakno rahmati Allah, iso ngrasakno fadhole anugrahe Gusti Allah. Sing asale dulur tercerai-berai pecah-pecah malah jadi rukun. Niku jenenge buah samratul asbab, buahe wong usaha. Dan niku sedoyo termasuk tanda-tanda ne wong sing pancen bakate makome makom asbab. Nomor kali sing pitakon kedua lah terus tandane makom tajrid napa? Mungkin tandane makom tajrid. Tandane makom tajrid anggere kowe pas tajrid gak duwe penggawean blas. Ngoten. Kok atimu gak gelisah blas? Niku salah satu tanda sing pertama. Nalika kowe di PHK, iku maknane kowe ditajridno Gusti Allah. Kok pas di PHK kowe malah gak susah, malah lega rido. Terus keluargamu kewajiban asasi sing berkaitan karo soal rumah tanggamu kuwi juga tidak koter. Wong nyatane anggere pas wayahe nyangoni anake yo delalah. Jenenge delalah niku lak. Delalah niku lak napa delalah. Ngandelalah niku ngandel Allah ngoten. Ngandel Allah niku yo ngandel karo kersane Gusti Allah. Delalah niku yo iso ae. Niku jenenge makom tajrid. Anake wayah bayar SPP enek sing ngeteri. Dadi sing ngeteri kadang-kadang malah gak sengaja. Delalah anake niku ranking siji terus, jadi beasiswa terus. Lah ingat ya. Delalah upama sedek ngetus dipe gara-gara niki lah tajrid ora karepe dhewe lho ngoten. Tajrid sing ora karepe tajrid mergo panjen karo Allah dipedhot. Alat usaha sing asale ditekuni mergo karo Allah dipedhot del. Lha niku jenenge sing medhot Gusti Allah. Lah pas dinotenke kalih Allah kok ati sampean selamat. Mboten grendel, mboten ngresula. Lah bojo sampean, anak sampean juga bisa terselenggara. Tidak ada kendala. Dan sampean sama sekali tidak ngerepoti wong. Gak ngerepoti wong liya.
niku salah satu tanda bilih kula panjenengan nek pas ngoten niku jenenge makome makom bajret. Lah berarti kan tuh didelok mawon lah kira-kira dos pundi jenengan. Pasti PHK. Mbah nek niku soal PHK lah pomane pas lelah kok moro-moro diparingi lara gak iso nyambut gawe prei ora iso mancing. Ati iki keroncaran apa ora? Lah nek isih keroncaran ya berarti ora makome. Isih keroncaran berarti ora makome. Monggo. Masuk tandane makom tajrid malih. Ya, tandane makom tajrid wis sak liyane soal rasa kroncalane ati wau. Dadi kroncalan apa ora? Lek pas ora duwe penggawean, ora duwe usaha, ora duwe apa-apa kok atine panggah tenang, istiqomah, ajeg, mboten kroncalan, panggah ngandel karo Allah. Rezeki mesti diparingi Allah. Lah nyatane ya panjenengan ya terselenggara tenang. Niku tanda yang pertama diantarane tandane malih niku nalika panjenengan tajrid ngoten niku nalika panjenengan lepas usaha ngoten niku ternyata jenengan mampu memaksimalkan tafarruh pengangguran sampean niku mampu jenengan isi ngangge aktivitas-aktivitas yang lebih berharga daripada hanya sekedar bekerja. Niku lek kerja teng dunya melek pengen oleh opah rupiah kan jenenge kerjaan hina to nggih. Kerjaan hina. Wong kula teng pengaosan-pengaosan sanes sering ngaturaken lek wong niku lek urip kok ora ana nilai ibadah, jauh niku uripe persasat kaya napa gambreng. Napa gambreng napa? Ngkes nggih. Negara Lura Jawa Tengah ngriku bediga. Dukir-dukir telak terus. Kau wang ni kula buat nanti nilai ibadah kan dipikir soal niku mawon. Bolak balik ya soal telak mawon. Daripada jenengan pas makome asbab, ternyata malah sing sampean pikir niku soal telak. Loh, bungsu karo Allah diparingi makom tajrid kok malah atine bening, wektune iso efektif, iso urut tertib ngoten. Karena nganggur, gak duwe aktivitas usaha, sering silaturahmi, sanjan dibiri kono, sowan kiai, pengajian yang dia iso melu. Gitu kek. Jadi gue mergo aktif. Napa sakit ngisi aktivitas yang sakliani nyambut gawe. Ibadah hariane bangsa sholat subuh, bar sholat subuh, wiridan, bar wiridan, sholat isyrok. Bar salat isyrak mergo wis padhang maca Quran, bar maca Quran sarapan. Senajan ora nyebut kaya nyatane iso oleh sarapan lagi mpun. Wis rupa-rupane to sarapan. Sarapan mlilen putune. Ngene wis mulai ayem banget to niku. Mlilen putu kok awan titik budal wudu salat duha. Bar salat duha wiridan maneh, sedekah kesel sithik istirahat, tangi-tangi wis setengah 12 siap-siap ning masjid salat zuhur. Baru sholat zuhur mulai mangan awan. Tadi itu guyon neh harap putune neh. Gitu. Jadi itu terus silaturahmi, krungu kabar nek kancane lara iso tilek-tilek. Ngoten. Dolan gone kanca, apa Pak kalau dengan dengareni lho ora dengareni iki aku pengen silaturahmi kok tak niati ibadah. Kesempatan aktivitas itu semakin napa? Semakin padet lan bermutu. Niku tandane lek takjrit sampean niku pancen makomen panjen makom tajrid lho wong wis dikeki posisi ngono karo Allah kok ora-ora pengin nuwun sewu pengin neka-neka pengin melu usaha ayo patungan yo buka pom keri-keri keterak napa keterak telat macam-macam langganane ngale kabeh ora iso nuruti target ngentekno sak tangki sedina gak iso sak tangki entek 10 dina karo agene kono malah di stop diune ora nututi ngono Pak Ari. Wis ora anu lek mboten ngoten delalah karo kanca patungane niku dikhianati. Moro-moro sakjane benulan iki oleh laporan oleh bati oleh 50% delalah diapusi jare rugi terus Pak ora tau di story.
Jadi tu, jadi macam orang bakat nyambut gawe, patungan diapusi konco. Ini penak-penak bang orang gunung nyatanya anakmu kuliah yo tutok, bujumu yo orang kelindran nemen-nemen. Nyatanya pas wayang becak yo enek mung nambah. No, kemana ngoten? Ngoten-ngoten ni kacang sok mboten dipikir. Wong niku sok panjen sawang sinawang. Wong kok gelundang-gelundung. Ora tau macul, ora tau apa-apa. Eh, duwe penggawean ngono sok-sok niku ngoten. Ya niku sing nuwun sewu sing kula alami dhewe niku ngoten iki. Sing kula alami dhewe ngoten iki. Sing isuk ngoten iki. Gelundang-gelundung delok TV. Ya nek iki kula sak dibiyen babah, kok macul ngono lho, Pak. Jadi aku macul itu, sing tak paculi apa? Ora usah macul, nyatane kowe semangan malah. Bocah semono akeh ya iso mangan kabeh, juga anake mondok benulan ya iso nyangoni lah ya wis. Arep golek apa meneh? Golek kemuliaan. Delon to sak tangga kiwa tengen, awakmu karo aku, karo tangga-tangga lek jek mulya awake dhewe. Kula ngoten iki kadang-kadang niku lek pas bener. Lek pas bener, pas mboten bener. Moro oleh telepon. Kage utang ngono ya kelabaan. Jadi pas bener muni ngoten iki. Ya jal ta sak dulur. Kira-kira sing mulya dhewe ya awake dhewe iki. Uyo ora nyambut gawe ora apa kok ya. Bendine iso lunga. Iku tangga-tangga rumah sana lunga ki po enak ora karo lho gak ngerti lek lunga iki wes. Ngertine kan kok terus mulya urip iki mulya gak kaya Pak Imran ngoten. Tangga-tangga ngoten. Padahal ya sami mawon. Jenenge wong ora nyambut gawe sok-sok niku jenenge nafsu lho. Ngene soal nafsu. Nafsu sok nggih brontak. Wong urip kok gandol ae. Urip kok terjadwal oleh orang lain, gak iso jadwal dhewe. Sok-sok nggih brontak. Ya tapi nyatane sing mlaku malah ngeten iki ya. Wong kula nate jajal ukil-ukil dagang kitab ngoten niku ya. Karo pengurus pondok-pondok ngriku kan kula idrike teng pondok-pondok. Ini kali pondok-pondok ya ora disawuri. Nek kula ya ora mentolo nagih ya ora bati. Neko-neko dagang ngoten ya ya ora bati. Niku. Dadi soal ket awal yen kali Pak Yai niku kudu dijauhi. Wis apa? Ngoten. Wis rabi rabi ngono ae butuh mulang-mulang butuh ngaji-ngaji, wae ngaji ning di budal. Nek wong moro ngaji ya diladeni. Wis ngono ae to, wis ora usah nyambut gawe. Lah kula niku nggih nekat. Wis dijawi guling ya nekat. Kula niku neka-neka pas bojo kula hamil pertama niku. Lah yo bojo wis hamil bareng kok ya ora nyambut gawe. Padahal nalika kula sik Joko, sik dereng rabi niku, sik teng pondok dadi pengurus pondok niku kula namung nyambut gawe mayar kok. Kula niku kan guru khot, guru kaligrafi teng pondok niku nulis Arab alus niku. Lah kula niku gurune sing tukang nulis Arab halus lah sekaligus pengusaha pulpen. Jadi pulpen Hero sing rego 1200-an kula peges nganggo grendo kula los dadi nulis khot niku sae lodol 2500 lagi gagah. Nggih bendina niku payu iso 40 5 losen ngoten. Nggih sugih. Berarti kok pirang persen 1200 dikurang 2500 berarti ini 100% luweh ngoten. Ngoten niku mlaku lho, bangsa rabi kok malah cep macet cep. Ngoten payu pulpene, wong kabeh wis duwe kabeh. Wong pasare kita mung nutek sak pondok niku. Lha kira ge macet. Bujuk kula meteng kula wis rada susah. Padahal wis didhawuhi Pak Yai lah pun genah nggih. Wis to, butuh mulang-mulang butuh ngaji-ngaji. Wayah ngaji ning ndi budal, wayah mulang ning ndi budal. Dulu ini saya gak ngandel. Kula niku neko-neko utang duit kanca kula. Kula ajeng damel kios rokok teng pinggiratan ngoten nalika niku kontrakan kula teng sak jabane pondok niku sok pinggiratan. Mboten dilalah ki karek kurang tuku seng tok nggih atap niku lho ora enek sing gelem ngutang. Lah padahal nuwun sewu marang tuwa kula niku gemagah ya. Wis lah anggere kiosmu dadi engko sing ngiseni modale aku lho. Dadi kula lho arep ngenteni modal kok ngenteni kios dadi kuwi didadekno sak kiose kok. Lah tapi dilalah wong ngune marang tuwa niku ngoten nggih. Kula nggih sedo gengsi to masuk mantu kok
ngomong kenih karo marang tuwa iki. Akhire nggih ngantos sakniki mangkrak tios niku, terus niku terus kale kita buta bakal kios sing gak dadi niku terus dirampingno didadekno rak nggo ada bumbu teng pawon. Lha yo ora sida dodol. Pun ngerancang mening-mening dodol napa? Mate hubungan Teloking Trenggalek kula betotong dura hitungan buati alam bepok. Iki wae telone teko mburo basa kabeh lho mboten. Iki pancen mboten ing karo gurune wis diomongi rasane nyambut gawe kok nekat mboten. Iki mboten iku akibate. Mate kula niku buka usaha persewaan mobil. Dilalah iki yo. Akeh sing nyewa tapi yo debon kabeh. Nganti sak niki enten sing mboten mentolo kula takil. Lha mosok nggawa mobil sak bulan kok mbayar 200.000 lho mboten iku yo ora umum. Dandane lan wis male nggih jeblok-jeblok akhire. Musala sedan kan ngene. Lah kula pikir-pikir dibayar yen gak manut guru panggarape, Pak. Wis penak manut. Ya tadi bursa sedok kula tekad bismillah manut. Ora let suwe ya terus. Di anak dite yo iso ngrawat anake. Tapi sakniki duwe anak papat dite sing loro iso mondhok yo iso nyangoni. Mulan delalah. Kenal karo wong Blitar. Jadi wong Jombang iso kenal wong Blitar niku lek ngatur piye ngono. Dene lek pacarane ya saged berlangsung to nggih. Maksude suasana sing kula alami ngaji sampai kenal wong Blitar rutinan teng pundi-pundi. Nyatane nggih cukup, maksudnya cukup niku kok sampai ketantilan kurang nggih mboten. Kok terus buyah-bayah keluwin sampai kula bingung nanjakne nggih mboten. Ya semaku turu ya iso istirahat ya iso nyatane tumpakane mobil bodol buang ternawan yang bisa turun ngelengger di rumah ya orang kerasa lho kan. Sering ngerti ini jadi kalau sopir kula mau jadi ngeriya ini kalau sopir yang mau jadi sopir sok gak wani buka ini di jiar nih man moro-moro subuh lho kan. Kalau pikir aku di rumah langgil apa kok turun yang mobil sosok ini ku buju kula ngeri jadi buju yang mobil lah bujuku gitu kan. Ini kula guyo nih. Ya lah nyatane di bujo mobil, di bujo sampean wong sing manak ya panggah sampean lho kan. Niku makom tajrid kali makom asbab. Lah terus napa orang itu selamanya akan tajrid? Napa orang itu selamanya akan asbab? Ya enggak mesti. Enggak mesti. Suatu saat oleh Allah dibuat tajrid, suatu saat oleh Allah dibuat asbab. Betul mesti. Nah, akhirnya napa sakjane antara nek makom asbab kali makom tajrid niku mboten enten bedane selama penempatan itu Allah yang menempatkan. Nah, sing dipersoalne oleh hikam ini bukan soal tajrid dan asbabnya. Sing dipersoalne dudu niku tapi oleh bantah sampeyan niku. Ku dinggono tajrid kok pengen asbab, dinggono asbab kok pengen tajrid, bantah ngoten niku lho sing dadi soal. Asbab itu tidak lebih hina, tajrid tidak lebih mulia. Tajrid tidak lebih mulia, asbab tidak lebih hina. Kedua-duanya itu sebenarnya alat jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Mboten kok mawon. Niku sing dadi persoalan. Ya, cuma nyuwun sewu, jenengan kudu kelingan. Menungsa niku nduwe musuh bebuyutan jenenge iblis. Nggih. Sudah dipahami ini, gua paham rahimaka Allah. Pahamilah para pendengar yang dirahmati Allah. Wis dadi capek Gusti Allah, sing jeneng musuh itu selalu mengintai, selalu mencari, merubah strategi untuk mengalahkan musuhnya. Sinten? Iblis itu selalu mengintai manusia. Wong sing ketepaan karo Allah di deleh teng asbab ya dikilani. Disebuli, dibisiki, diketok-ketok ana hinane wong asbab. Kowe iku bolak-balik kapan ngurusi dunya ae kedunyan kowe iki. Ngoten. Lho iki lho kiai, ora tau nyambut gawe nyatane uripe mulya. Mbok kuwi nuru kiai kok. Ngoten, iku sing makame makam asbab. Sing makame makam tajrid nggih. Dikileni. Wong kok glundang-glundung. Kaya daging ngelumbruk dikemuli sarung. Itu lho dulan, kancamu. Sugih, saya kisah bangun masjid.
Kau kancamu ikhtiari sukses. Saya iki malah iso bangun madrasah. Lah kowe apa? Ora iso apa-apa. Ide-ide tok ora tau duwe kenyataan. Ngomong jariah-jariah ning kudu ora tau jariah. Lah nek kowe gelem asbab, gelem nyambut gawe, hasil sukses, lah idemu iso terselenggara dengan mulus. Madrasah mbok bangun dhewe, karena kowe pinter mbok ulang dhewe. Karena kowe kok sugih, muridmu mbok biasiswani dhewe. Ganjarane akeh. Iblis itu sok ngoten niku. Dia gak sadar pengiming-iming sing luwih apik saka iblis niku wau. Untuk apa? Untuk mancing menungso ben ninggalno posisi sing ditetepne Allah Subhanahu wa taala. Musuh niku selalu datang. Selalu datang di mana kamu bertempat. Selalu datang pada posisi di mana kamu ditempatkan oleh Allah. Dan posisi yang sudah ditempatkan oleh Allah itu pada dirimu tadi, itu oleh iblis dielek-elek. Jadi itu orang-orang ini jenisnya provokator. Itu sama ini diprovok sedemikian rupa. Kemudian, dibuktekno. Alah, cita gue tajrid. Niatmu ngibadah, nyatanya gue wis tajrid tenan ya orang ngibadah. Jadi bang gue wis tajrid gak ngibadah ini. Wala nyambut gaelak gedah. Ngoten barang. Terus pokoknya macam-macam. Ye amriye. Manusia itu memaksa diri. Untuk beralih dari posisi yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula sing. Termasuk. Tragedi. Peristiwa yang menyedihkan yang dialami oleh Nabi Adam. Sampai Nabi Adam niku diusir Allah ke surga. Niku jane iki persoalan. Karena Nabi Adam pengen pindah saka makam tajrid itu. Iya. Nalikane napa? Nabi Adam niku kalih Allah tidak diawi. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula rawdan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Ngerti nggih? Ya Adam, kowe wis oleh beselit dadi khalifah. Saiki uskun manggono seliramu wa zaujuka lan garwamu manggon aljannata ning swarga kene. Wa kula rohodan haitsu syi'tuma. Jadi mau wong loro mangano sing dokoh. Cara-cara penake omong dokoh. Dise nikmatilah haitsu syi'tuma dimanapun kamu berkehendak ingin makan yang enak di surga ini makan-makan. Monggo. Saya persilahkan. Memang surga ini untuk kamu. Tapi wala taqrabu hadhihi syajarah. Jadi ini mulai enten penempatan. Wala taqrabu hadhihi syajarah. Kuwi aja cedek-cedek wah khuldi, wit khuldi. Niku lak makom sing kudu ditentukan oleh Allah terhadap Nabi Adam. Lah kok iblis niku marang ngeten. Wa qala iki dawuh Quran nerokno ucapane iblis. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini au takuna minal khalidin. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Dam karo Hawa tak omongi. Nek kowe wong cerdas, kowe wong pinter, mesti duwe panggraita. Lah apa to Gusti Allah ki sugih loman. Sembalang kalir duwe weweh kok gak mesisan. Mempersilakan surga yang luas disuruh menikmati kok jenenge sing dibatesi, wit iki gak oleh. Iku nek wong cerdas mesti ana pertanyaan kuwi. Jadi orang aja bodoh-bodoh radam. Masa dikai instruksi ngono ora gelem takok. Ya Adam ya jenenge diprovokasi ya kan dia tumbuh pemikiran iya ya. Boleh informasi kan? Iya kenapa ini? Apa dibalik ini semua? Wajar. Oleh Adam diprovokasi. Iblis itu terus tukul keinginan bertanya kepada Allah. Ini pengusahaan ini ya. Enak kebijakannya presiden terus punya keinginan bertanya itu sakjane niru niku ngoten lho.
apa kebijakan apa ini kok begini? Wong enak-enak jadi menteri kok dicopoti lho, ngoten niku. Iku jare hak prerogatif lah kok ditakokno. Lah kan ngoten. Lho soal ketatanan kebijakannya Allah, iki surga tempat ana. Iki wit aja mbok cedeki. Ini kan keputusane Allah tadi. Lah kok iblis iku iso lho ngolak-ngalik ngoten niku. Akhirnya iblis iku gawe semacam napa nggih opini pendapat sing kira-kira matuk dipahami oleh Adam sing sakjane iku mboten an mbok ora. Lha ngendi? Iblis muni ngeten. Dam manahakuma rabbukuma anahdi sajara illa antakuna malakaini atau takuna minal khalidin. Bisa lah iku licik. Makan dari licik iki kok aja ngono gak boleh. Lho kan dari Gusti Allah iki pancen penguasa ya ngono kuwi. Ngoten iki lek ngomong iki. Soale dia sing nguasani. Karepe ngene lho, Gusti Allah kuwi nyegah awakmu gak oleh mangan woh khuldi kuwi. Iku men kemungkinan emek loro, siji kemungkinan lek kowe mangan woh khuldi kuwi engko dadi malaikat. Padahal kowe duduk malaikat. Tapi jelas-jelas kowe kalah akrab karo malaikat terhadap Allah. Jadi lek kowe engko akrab karo Allah, kekerasanan karo Allah gak sida dadi khalifah ning bumi kowe. Moko jelas-jelas rancangan programnya Allah kowe arep dadi khalifah. Mula kowe gak oleh mangan wakhuldi iki mergo lek kowe sampe mangan wakhuldi kowe engko dadi malaikat. Lek kowe dadi malaikat, kowe engko akrab karo Allah. Lek akrab karo Allah kerasan, lek kowe kerasan mau dadi khalifah, mulane dicegah. Utawa minimal lek upama kowe gak sampai dadi malaikat, minimal wong jenenge woh khuldi, woh kelanggengan, lek sampai kowe mangan woh khuldi au takuna minal khalidin, kowe langgeng ning swarga kene. Ora iso metu kok swarga. Mergo kadung dipaku nganggo woh khuldi. Temenan aku matur ngene iki demi Allah. Wah, kok sama umpan niku. Malaikat apa iblis itu bersumpah kepada keduanya, wa qasama huma inni lakum la minan nasib. Demi Allah, Anudam, aku ngomong ini kok gawe-gawe ora. Temenan. Aku iki menasihati kamu karena aku kasihan kepada kamu. Temenan. Jadi khalifah itu gak penak. Urip ning bumi iki gak penak. Wong arep mangan iku susah. Kadang-kadang mangan rebutan karo ketek. Kau pengen gedang, ketak ya pengen gedang, rebutan karo ketak. Lalu harus. Kau lah iso pertahan no posisimu yang kini. Minimal jadi wong ahli swarga. Syukur, lek kau iso jadi malaikat. Lek itu corak kau hebat. Soal posisi khalifah itu, alah, busa lo kuasa gak khalifah nelio kan pena. Busa langsung pinter kok. Dicoba. Gak tadi gue kira-kira, sing juga nih, gak tadi sampean kira-kira kau tak betul. Sami kali. Nalika kula panjenengan iki makam teng makam asbab ya diiming-iming ngoten. Sakjane wong kaya kowe kuwi aja tajir to, Pak. Mane kula kiai ge. Tapi mrene jenengane jane ya sarjana, ya pondokan, akses hubungan karo kono-kono ya wis akeh, wong rutinan ning ndi-ndi akeh malah kabare wis kenal karo pengusaha radio barang ngoten. Iku tapi mbok sampean niku buka usaha apa kono apa dadi agen lengok gas apa piye engko lampu sing masuk sing dadi bos lengok kan penak. Lah apa? Lah perlu niku lek sampean butuh apa-apa ngembangne pondok, ngembangne madrasah kan penak lek sampean duwe usaha dhewe. Dadi ora ngemis bendina. Mosok anggere gawe masjid ngemis, gawe langgar ngemis, gawe madrasah ngemis, mosok wong Islam ngemis terus ngono kuwi. Jadi Gusti Allah sugih lah kok ngemis. Wene iki kan kiai yo dileni bab ibadah, bab langgar, bab wis mumbul ge. Dadi ku sosok liwate ora kengati kula kadang wong liya sing ngomong. Iblis itu kan minal jinnati wan nas. Sing godho niku sok minal jinnah bentuk bisikan jin maupun wan nas bentuk bisikan menungsa. Wah dituduhno iku hitungane. Jadi jenengan sing derek ngaos teng ndi
Nyumbang niku mawon. Segadah toko enten tiyang sedasa. Bajeng sedinten entek lengo gas sak drum berarti sedina kan pun 10 drum. Lah sak drum 200 liter. Pun sedasa kan berarti 2000 liter. Lah mongko sak tangki niku namung 6000 liter. Berarti telung dina sak tangki niku lek per liter niku 50 rupiah pun pinten. Wala. Niku terus iya ya, lelang ngaten. Tapi untung duwe guru ngoten lho. Nek duwe guru iku penak wis dipakok iket kawitalah. Wis ora rasane nyambut gawe butuh ngaji-ngaji, butuh mulang-mulang, nek santri dulang.